Lalu kita dengar sanipun Bapak Ibu tamu undangan sumunggu ngadapi suhu ngarapi menopeng wonten ing ngarsa penjelasan menika kanthi martu-martikane penggalih sinambi mirsani beksan gambyong saking lare-lare Ngesti Budaya. Ayo kuning, aja murah.
karo ngadek to. Lah yo gek nembango, aku tak ngersani ning kene wae. Anjuk nembang apa iki mesti nek tali kotang ora iso. Iki piyagane to. Ya liyane sing piyagane iki. Yo. Iso ngono. Yo. Iki koncoku kabeh lho Mas. Aku tak nunggoni wae. Oh. Ya slangeneng kalang ya nak larap pandang montor mir sorot tengge kunang surem tanpa dang. Joget kaya bayang wong ya. Sing joget. Kapan? Ya, dadi apa? Cakil. Cakil. Ya nyekel mik to kang pindah musika kenong ngalit kang alet kapan gonku kapan pindro rate unter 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 antem jler sosok kawining utan ingkang reta yan pirang warta sumadhi rene roh ku su bojoku dhewe sira tansah yo tunku lei no coba tak tantang iki. Oh iya. Sun niki kowe dadi dayon ya. Anu, dadi dayon. Lah iki sira wong apa? Wani malpeng taman. Lan sampe iki tancep ketoprak. Sari. Pamu prakoso seto pinangkaniro ing ngendi lan sapa kang mangi ngumpong
marang enggal ngaku murung urung takeng lalih.